Pagi-pagi sarapan sama ayam. Ini ayam bumbu kecap. Masakannya Ma'rus endul mantul. Kipas hari Minggu. Seperti ini. Wah, habis le? Ya, Enak betul? enak. Mantul. Cuma Nyumaknya siapa, Mak? Mega, arep ngirim Mega. Ya arep ngirim Mega ki. Mega wasol nek omahe mbaturi bapake ya. Lek isuk mau bapake ro bapak nyoto wis dikirim jenah soalnya sakit. Terus diganti Mega dikirim pedes-pedes ben wetenge loro ya, Mak. Pok lek loro. Ben kapok gul jane, Mak. Seperti ini enak banget ki pedes. Pedese kaya mawa. Oh, emak masakannya pedes-pedes ini ki ya. Ki. Sampai sambelnya seperti ini. Mantap. Ki arep ngetan ki makku. Antari sego Mega. Karo arep nek Mbak. Iki aku lanjut, Mak. Lek iki janganane be Saimah. Nek sampeyan jos senengane be Saimah, jamur, mie sop-sopan, pindang. Pindang kutut. Pindang. Kutut mbok bandang anake kantut. Makku sesuk ngombe banyu degan. Banyu kambil ya, Mak. Ki mebek Saimah. Ngeteri jangan lawuh. Dinding ki gawe lawuh. Biasane nek mburi, Mak, nek pawon. Kotaknya tak sene tas kene. Ya. Saman ngatan? Kuncinya iki lho. Ambilan le. Sama ikut main Mbak Mega apa ndek sini dulu? Bek. Nendir anak uang belas. Wis. Pati. Dikira terus. Bek. Nyapa? Istirahat ya? Nanti bek saya mah. Kalau tak terus janganan. Jamur enek, tempe, terus pindang, sop-sopan. Terus apa mau? Tempe jos senengane bek saya mah. Enek gorengan. Tak terus kayak isu udan. Saya mah dinane njaluk mie gorengan iku. Pindangnya katut apa ora bek iki mau? Astagfirullah. Yo keri tenan. Wes engko ben diterne iki mau. Tak sane meja sing nyangkeng bintang, tak kaya gawane le. Ki jamure. Yo pindangnya keri. Ya ceblok Pak Ti. Bek saya mah dolan apa turu? Enggak tak nang kene. Bisa tak incengin nang kamar. Itu lah menawa. Halo, Teh.
Tak teri jamur. Tak teri jamur. Janganan. Heeh. Enak kae tapi kira. Gini ah larang tuh ya. Pindang. Pindangnya keri, Bek. Heeh. Kamu kan lima orang kerasak ya, Bek. Kamu kita dhewekne pindange samarku lek. Mambu ngono liyane. Ki mau aku karo mak ambek ya kan. Wonge ngetan Mega. Heeh. Ngene omahe Mega omahe mbiyen kae. Ya bene timbane gak enek sing gaene. Penting sehat. Dingi bapak mulai terus langsung kon resik-resik ngono. Kon resik-resik omahe kuwi. Karo mak dijumune spray mahlor barang. Tapi wis rada sudo, Bek. Iki mau bang bayi. Gek rono engko bareng. Isu mau wis diteri jeneng ambek bapak. Lah isane mamek jeneng lho, Bek. Pangan. Karo sampean namanya Ratiten Dik ini. Iya. Karena sesasi ya Bek lorone. Ya muga-muga kayak sehat. Jadi karena kok enggak nganu enggak ye Bek ngamar ya. Wis digone rumah sakit karo Mega wis digorono terus mulai pirang dina ono kumat neh kuwi. Heeh ndiki digone Blitar karo Nawang karo bapak. Terus mak nusul ambek Mega. Dan deres kok. Semendinge kudane ra bek muni e. kanan aku. Mega rumah iya, Mega yo kelincir, tak gawani klambi. Siji tampil gawani klambi siji. Terus budal rumah sakit karo mak nggawa kloso pisan ngono tibake teko kono. Bar diinfus wis oleh mulih kuwi. Terus bengi go mulih kuwi. Campuran ada luntas, Bek. Oh, enak. Digoreng terus tepungnya kayak luntas. Irisi cilik-cilik.
Sinten? Itu jadi di Naik kamar. kamar ngendi to kamar. Mau kamar tika. Sing etan apa sing kulon to, Pak Di? Jengkilan. Oh, sing kilen. Dalam apa? Gedangnya alem nggak enak obek kae dikolak nggak enak terus diceripeng ya nggak enak alem kae Nganu ngenu kae pedati ya. ugong bisa ugong pek ugong ganti yup-yupi ya masak apa men mau bek masak apa Atas kates mau diteri jangan apa diteri jangan. Bu, apa terus diterinya apa nggak masak pengen ya Pak. walah kuwi tempene digoreng timbangane sesok pahit adus adus sandalan no lek adus sandalan no arep adus Omahe apik padahal. omahe sapa Genu. ya sik alon-alon pe gon dadi alah karepe bapak kuwi ndeloki ning HP ngono kuwi lho Bek pengen omah cilik ae sembarang Pak sakjane wis suwi Bek Dhuwur kae ya dibubrah kan wis dibubrah sing dhuwur nganu ka. Apa cacalat turun nang dhuwur. wo sing sisehetan heeh sisehetan kae sik kena giyup-yup nganu wis suwi arep berubah iki tapi ki ngenteni Pak Dek kan gentenan jadi yang ngenteni senek suwi enek 2 tahunan terus niku ngentosi Pak Dek niku gantosan bar nggarap mriko nggarap griya kula mengke bar griya kula pun enten malih sing pesen ngoten kok Wo, dadine yo rada cepet-cepet wong pira tak wong telu. wonten lu Bek kadang ya diwangi bapak lek range wangi ya ngluloh Bapakmu ora oleh terlalu. Kumangan. heeh kumaten deh Angkat abad nih kalau. wis nganu Be bapak iki barate ya wis kaya Mas Jam kuwi wis awake gampang wis sepuh lah cantike lah bajune kok nggak ganti klambine ganti no klambine ganti bar adus ora ganti piye ta
Cantik ke. Ya kelambine lho ka. Nyapa bingung? Ya anak itu. Enggak enak benih lah enak endi? Klambine semotok gara-gara roti disinggahne nek lemari. Rotine disinggahne nek lemari wale semotok. Aja singgahne lemari, Bek. Dilempiti bajune. Piye, Bek? Ya. Ditunggu ibu kae lho. Ya. Bek saya mah arep bareng jare. Barangnya apa? Ngendangi Mas Sam. Wonge ndorong ya. Melalat. Eh. Ora apa-apa. Enggak apa-apa. Bareng? Ya. Lah bibiran teng celaring. Dalam. Jangan. Hmm? Jangan. Heeh. Aduh. Apa kesel ya? Kesel. Jembrek. Kemelala wis sepi iki ra nek wonge. Wonge enggak enak. Lampune wis dimpakne tapi. Oke, serane wonge wis sepi. Wis sepi. Ya. Laku ya. Aku ngem.